rawuh menteri pahargyan kalenggahan siang sonten prasaja punika. Lon alon anggenyo lalampahan sinambi keparang anggenyo atur kamilejengan lumantar saking adi coro Jawa Tasto mboten datang katalung penjenenganipun Rama Fajar anggenyo ngaturaken sugeng rawuh kang besan sugeng rawuh monggo-monggo katuran pralengganipun kanthi sekeca wonten sasana palenggahan ingkang sampun samanto. Ugi boten dateng katalungken panjenenganipun Rama Kirman dalah Ibu Sriati ugi saged para kombyong. Kepareng ugi ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking ora mung tamu dalam rawuh kepareng anggenyo panjawab kanthi pausan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.